Wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake. Adang wis kumandang wayahe sembayang, netepi wajib dawuh kepangeran. Sholat dadi jaga ingat nomor limang waktu kudu tansah dijogo. Kanthi istiqomah lan sing dumakmina luwih sampurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar, Sholat saya tinggal joke tindak mungkar. Maghrib lan isya jang kepe, prayogane ditambah sholat sunate. Jo sembrono iku perintah agama.